Iki jane asline tembang ki nyemoni lho. Nyemoni sapa? Ah iya to nyemoni yoga-yoga kuwi kok. Lho iki asline jane iki cerita lho, iki tembang iki cerita. Padha karo critane yoga. Sejarah iki jane lek ana putri saka gunung to bawane kae iki. Iki lunga nyang kutha iki ning kutha iki digandrungi karo bendarane ceritane. Dadi sasmitane iki ya kaya pas ngarep pos mau. Heeh. Dadi iki kehormatan mamrung rubuh ngarep injung. Dadi iki kaya jabatan pangkat iki nek wis tiba ning ngarep jarik ya wis. Kuwi ki sasmitane lak ngono kuwi. Ngono kuwi aku ora mudeng to. Lho. Kowe Kok ben dijelasne Pak Rus kan. engko Pak Rus kudanan wis walah, Pak Ros lah. Alah nggih. Wis ngono kuwi lho pokoke iki. Nah ya, terus ke. urip ana kutha Bos geng iki tenan luar biasa lho. Pokoke geng. Tenan pokoke bos geng. Iki tambah manajemen iki kok. Iya ta. Heeh, manajemennya tambah. Engko sigit iki ora ngurusi penyanyi iki kok benahe. Tenan kowe ora oleh ngurusi. Ora oleh ngurusi yo gothok. Engko penyanyi kok garwane sing ngurusi. Wah, jan tenan kok penyanyine yo akeh ayu-ayu, panjake nom-nom kabeh akeh. Wah, jan undak-undakane sing nyaron barang. Wah, piye? Sing banter to ora krungu aku. Ayo isen to tak banterke iki ae di YouTube mek. Ayo, tenan kok persis tenan. Ya sing ngono kuwi lho. Malahan. Lah ya kayak persis. Jan. Ya. Sepira kok ora anu neh. Kowe iki nek saiki nek malih ngono lho. Godeng aku. Ora gue set lah aku mau mari gak krungu. Nek dijak mong hae rumah sak godeng aku. Urip ana